Sih. Dalem wis nyekukruk neh to wis. Ora lagi nompo WA. Agak di WA skor rumah sakit kon Bali. Ngawur. Apa toh aku dijoki. Iki seko Gracia Pakem. Si Hono kon mulih rono. Kon nyangking kowe. Lah yo karang pasien iki aku. Lah iya. Sing yakin toh? Ayo. Rombongan wong edan kok dhewe. Ora neng kok neng Gracia Pakem ki si Hono ra aku dikon mancing ngono. Yo ora ono. Mancinge wong edan ki sak nggon-nggo neng aspalan kowe mancing kok dhek iki. Pokoke anggere yakin. Yakin. Ye. Suara sulit pemandang sarang kembali pulang apa selani kelakon kejane kelakon. Kok ben sehat di sehat-sehat ke neng gojekan kowe ora apa-apa gojekan kula ora apa-apa ha podi anu bapak tak goleke wong papat kok goleke wong papat piye lha nek wis ra kuat kok nganggo wong papat ki piye tegese atos gitu teman lha tegese wong lha iya lha wong gendong wong siji wae iso to heeh tak goleke wong papat ki tetep atos ya ayo ora kepenak to nek wong digendong tegese ayo mbo artekno dhewe. Oh, kowe mujek-mujekke aku mudar. Kleru. Kleru. Ah kok wong papat? Wong papat iki gen lingguh kowe iso kepenak to. Terus anek wong siji ra kuat jomplang kowe tiba mati lho eh. Anek wong papat? Wong papat rasa. Iso dilirik satu lho kowe. Ngaso. Kowe mesti meng kowe diunggahke peti mati ngono to kowe. Anek keyakinanmu ngono ya wis. Malah keyakinanku ngono. Napa? Kowe melu numpak ora? Ora. Bareng aku. Ora. Aku sok wae. Wah, ora kok ku tetep urip kok ning kono kuwi. Urip. Urip ning nenggon peti mati wong loro kowe ra. Ya emoh nek karo jenengan kok. Kowe wis mbusuk kabeh. Sabar kok njur dadi kaya ngono kae anggap wae ora. Ngopo ta? Aku kok nudingi wong meteng. Wong sapa sing nudingi wong meteng kaya ngono kae ku. Edan iki. Heeh. Yo. Kok ndak kalah karo jero kae ana julang-julang-julang. Wes kene yo parkir-parkir. Kae rampung jarane panitia isih ana tong setan. Wah. Ah iki sik kon melu. Aku. Ora ya kowe iblis e kuwi mau wong tong setan kok. Oh ya kowe iblis e. Oh. Apa kae? Ora apa-apa kae gonge kok. Ono ben nganggo gong. Lah mak. Kowe rasa dirasake ndak kowe mah kecelek dhewe. Ayo, Nduk. Ayo. Pinasu. Papa.
lali agamane, lali agamane. Ya. Dintake mlebu si kucing. Mangga. Joget karo ndelikke untu rekasane ra jamak-jamak. Aku ming nirokke sik ngarep kae mau. Sing ngarep ndi? Kae sik ka. Mbok kowe gak nganu saiki sesuk kowe mbangane kowe sik arang-arang dagel to, Den. Kowe iku ya golek sendok wae gabung dadi siji kono. Ya entek kae. Nganggo sendok iki piye mergane? Sandangane ora sing nganggo sendok, sendok kanggo pakaianmu kuwi lho. Oh, kae iki dadi angger ana wayangan teko entuk sendok siji dadi. Sendok cucu jandalke ngono tuku jek iki kanggo kostum we nek kowe golek entuk ah golek sendok akeh banget kanggo mancing kuwi ade wong karo kene nek kompor den regane apa ben ra ngono kaya apa kompor oh iya kon dadake kompor wis ora asas ngono kuwi sape wong wis sape temen mboten bisa ngasuki dapuan kethek rasa nggo topeng wis aku kok Oh, malah kaya munyuk ya aku ya. Ora apa-apa. Aku munyuk. Iya. Wis ora apa. Ikhlas wae. Yakin sik bener. Yakin sik bener. Yakin munyuk ya munyuk ngono wae. Ngene nyok. Lah apa? Lah aku mah muni ngopo? Iya. Wah, jan pendak tahun baru dan bagusnya mesti gawe ketoprak contong. Iya. Kuna wah, tiket aku ibu labari artu kowe mesti kentekan loh. Walah ya ampun ngerti. Terus ngorong ngejak aku. Sapa? Ih. Kok mboten dijak kenapa? Kalah condrongane. Ora soalnya iki dek iki urung ngantek main wis njaluk bayar aku mau. Lho kudu kuwi disiplin iki. Aku nek kowe lunga lho bar main nek ngono aku disiplin ki tegese main sik lagi dibayar. Ngono
ora. Aku nek tak bayar lu ngantek main kowe lunga. Ora, njaluk meneh mau. Lah padha wae pengen. Ayo rugi nek kon separo ya saya. Aku cinta padamu sih. Wis ora hubungane. Urung-urung aja langsung aku cinta padamu. Kecerucut. Kecerucut ta. Ah ngrebengi weruh kok ngene kok kaya surem-surem. Ya ora ya. Sori ya, Sa. Saiki wis dibayar urung kowe urung terus. Wis dikai urung urung. Tertib. Oh ya wis. Pira wae radong. Aja menes DP. Ra urung to? Tak kandhani panitia wis ngomong aku. Mas teng Sanata Dharma niku ampun ngomong duit ngisi-ngisini. Apa meneh niki mangke ketua panitiane sak panitiane niku onten ramane. Oh. Aja ngrembug duit upahmu besar di surga. Leres niku. Kuwi tegese adekku bayare ra cetho. Ngono lho. Lho yakin weh. Anggere yakin awak dhewe ngen-ngen ki yakin. Metu kok. Metu apane? Duite. Wis tor cuk. Wis rasane jenenge. Sanata Dharma kuwi saka Sanyata Dharma. Yo Sanyata Dharma dadi Sanyata Dharma ya. Iya, Dharma yang sebenarnya. Dadi yo kowe barang rasa ngarep arep duit. Aku ki alumnus kene kok tok kandhani to. Kayane. Lah arep ning kene yo geblek wae kan biyen kok. Lho sing paling elek sak jurusan iki sapa nek liyane aku? Oh. Juara lho. Juara? Juara eleke. IP ku 3,2. Oh. Mbak Yu ku IP 3, adikku IP 2. Dadi iki kur pripean. Nah IP pripean jeneng. Ya iya. Ayo Tin. Ganti kowe Tin. Ya. Wah sik diundang sing medeni-medeni. Ya ora kok. Ora anggere yakin ra apa? Ya yakin ra apa. Iki tak tawarke Den. Piye? Dites, aku saiki duwe sinden pinter ngetuk prasuk nek kowe duwe contong iki tok leboke gawe. Oh iya, tak tes e. Nah, ra apa-apa. Pinter ku wong ngetuk. Kenapa? Hah? Ketoprak napa? Ketoprak contong. Enggak, aku contonge kaya ngono kok. Ah iya. Ya nek ra gelem kowe nek nggon aku ngangsu. Pasasa. Ngangsu nggo ngedusi jenengan apa? Lah, kancamu ki mesti kowe sing ngajan-ajani. Ora. Wes kowe. Aku ki meneng wae kok. Ya ketoke kok njuk langsung saut ning kono. Lah ya wong cerdas kok. Lah kan ngopo nek ngangsu ki nggo ngopo? Ndak ngedusi Siono. Siono apa jenengan? Aku kerep kok dipati. Ya wis ngene wae lah nggo adile nggo adus bareng kowe lan aku ning beda nggone. Ngono. Gelem ning ana tembusane. Ngono. Tembusan nggo ngopo? Nggo adus bareng. Rasa-rasa. Ndak langsung sat banyune malah. Kok iso? Aku nyemplung hop entek kok. Aku boyong. Nggih. Ayo dites ketoprak. Dites. Yo. Ayo kowe sutradara ketoprak. Sing pemaine kowe apa? Wah, aku apa-apa gelem pemain gelem aku nonton ya tak medhun. Aku manut wae. Aku sutradarane. Lho, aku sutradarane kok sutradarane kowe. Ngatur-ngatur to kowe. Lah, aku dadi apa? Kowe Den Mas Broto. Aku Broto iki Suminten. Apik Elisa. Abdine loro. Elisa karo Seono. Rano liyane piye Brotone iki? Hah? Rano liyane wis anane ya kuwi kok. Liyane kuwi tekate ra seneng guang dalan. Kowe aja nonton praenan. Lah ya nek jenenge gandrung iki ya ngematke raine, nek raine jijiki ngono. Ayo ra itu nesu. Kowe iki mau ngunek-unekke aku sak karepe. Saiki dunake Tatin kok nesu. Lah ya ketoke sinden sakmene iki wis kompak melu kono kabeh. Lah ya ora trimo no nek juragane dunake ya ora trimo. Oh jar ora kowe. Ya ora. Wong sing bendinane ngene dhuwit kono ya arep dinyek terus. Ndak ora kula aturi sabar Ndara. Musike. Ndara mulai. Ulung wiwit. Ulung wiwit. Orang iki jari iki pirang dina ora ganti. Apa nganti kluwes kaya ngono. Iki menyesuaikan keadaan. Dagelan kondang kok jarike kluwes. Lho aku ki merakyat, C. Kawara wong melarat ketok melarat, kawara wong sugih tetep ketok melarat. Ngono kuwi aku kuwi. Nuwun para miyarsa. Giaran ketoprak mendo gandeng jawah pun undur malam Minggu. Ayo saiki malam Minggu. Hah? Malam Minggu. Lah ya saiki. Wah, aku ya. Lho.
Saya penting ki yakin pun to, Mas. Ya. Pun wiwit dereng. Wis iki aku engko sing ngumumke aku. Oh, nggih, nggih. Sutradara Pranata Cara. Tak pupuran sik ning jero. Dadi gandrung Den Mas Broto. Engko nek apik sesuk nek ketoprakan dijak lho ya. Ya, ajake. Oh. Nek kowe rasa melu lek dijak iki wae. Kowe tak jak paling ora tak dapuk dadi level. Level B ya? Kotak sih dinyak-nyak wong kayak gini. Maksudnya aku dadi nyak-nyakan kan B? Wah gegermu yo sak mejo tenan ya tadi. Oh ngono ya, tunggu pembalasanku ya. Oke, aku lek gandrung ini matanya ditutup ya. Apa? Lah jadi rasa lek ditutup kono wae dadi jelungo ben kono. Jenenge gandrung kan kudu matke ngene iki lho nah. Carane ngene iki lho. Lah ya. Yen. Malah ya ya. Ngene bae. Kowe sing gandrung, sik ngonoke kuwi Elisa. Ra iso to diwakili. Elisa ro kene iki. Oh sing demok Elisa. Ya. Ra gelem. Oh kok ora gelem ki pitah. Mbok ya dilegani. Arek sewengi wae kok ya. Wis pokoke tok anggap nek Din, kowe iki tok anggap nek bagus. Bagus. Kowe mbayangke sapa lah ngono terserah. Ya yes, kowe mbayangno aku. Iya yes, saya. Aku tak bayangke jeli wae. Kowe. Padake kire kowe den. Napa lho kok ditutuk? Untung ana gelungane nek ora gegar otak aku. Otakmu untuk ana ning kono apa? Otakmu ning dengkul kok. Ora otakmu. Nah, tim sing bagus Den, sing bagus. Iya, iya. Bambangan. Nah, iya. Yes. Duduk, duduk. Bismillah ya. Duduk. Arep nanti. Eh, tuk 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 tuk. Nun para miyarsa atur pasugatan ketoprak. Mataram dalu punika paguyuban ketoprak musike keplok paguyuban ketoprak Mataram mrongos budaya wes mrongos budaya ampong budaya wae iya kanthi dabukan petilan suminten kalian Den Mas Broto suminten katindaken nyitati nestarian dayani Den Mas Broto katindaken susilo. Susilo, menapa tegesipun susilo? Piye to ki? Susilo den bagus ing ngarsa. Wondene emban katindaken Elisa Orkarus Alasu. Emban kalih abdi katindaken dening Syekh Ono almarhum Dila. Nyecep kowe kuwi apa? Sugeng midhangetaken. Tok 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 melasak-melasak ada yang ngalas kok ada kewan seragam ini kewan nopo Den Mas Broto kok ada kiri njek Den Mas loh hei Den Mas kiri apa munyuk tadi oh. Wah aku pengen budak sopo sing bengak-bengok iki mau Den Mas Broto aku kangen lho Kang Mas ya nek kuwi entuk-entukan kapan iki kok njuk dicandak ana dhewe iki kowe iki ngopo eh tak kon nenget ben raidan lho sareh ndoro kok on sareh iki ngopo aku ora ngopo-ngopo kon sareh lho ngadong kowe iki yo kowe sik suminten sik endi iki mau? Suminten sing ngati kono. Atin. Sik kene abdine. Ha, sumira. Lagi ana abdi yak-yakan rono mau ngopo?
Aku sengen ono kuwi abdi cening. Abdi cenanangan kuwi. Apa pecicilan? Aku ki Denmas Broto. Aku Denmas Sehono. Aku Seno Nugroho. Heh, aku Sehono Nugroho. Wes gak wes lah do mulai penontonnya kok. Kowe iki sapa kok banjur bengak-bengok kaya ngono? Mas panjenengan ora kenal karo aku to, Kang Mas? Tapuk wae. Kowe iki ora nyebai, ana aku dadi korbane kok iki. Yo. Tapuk-tapuk. Biyong iki piye to kok iki Den Mas ora kenal karo aku iki piye ngono lho. Sing sere. Aku kok wis kangen banget lho karo jenenge Mas Broto iki aku kangen karo. Ya kudu diungkapke, kudu diungkapke rasane. Basane aja basa Indonesia. Iki aku soal lebar sekol sinau sekol luar negeri dari Roto Lali nggih ampun nesu-nesu. Iki piye mbok dielengke iki? Piye dielengke? Aku semisten ngono. Patake tok pecinta Pak. Lah iki saya ora adong le omongan iki lho. Dadi ngene ya suminten ora kok aku jeneng. Duduk aku suminten deh. Pokoke sumintene kowe wae liyane aku wegah aku. Suminten deh Niki, Niki doro gula. Wes suminten kawe dua ya rawa pon dengan lu. Kau itu nyebab suminten deh kawe wes toh ayo. Dan Mas, iki Dan Mas Broto kok, Gusti kok seneng karo Dan Mas Broto kau yang ngono itu. Nanti antar rupa neng jijik ini aku senengnya tenanan lo karo iki. Senengnya uang seneng ki ora mandang elek karo bagus neng. Seng pentangan di kamu sak kelima kui mau nyocok atiku suminten. Lah pripun tekan Mas? Kowe mau tresno senadyan rupane jijiki. Asem iki. Lah panjenengan menika? Aku nek ra ning kene wis muni asu iki mau. Mboten angsa lho. Lawani mergo iki ning paguron. Lah nek jenengan sampun mungal muni? Amo tak setip. Kok ampun ngenten niku ta ora panjenengan niku? Lah kok kebangeten. Piyayi baguse kaya ngene kok. Waduh. Kowe kok ketoke seri to kowe? Piye? Sese, kowe jane ngopo? Kowe pengen dadi Den Mas Broto? Ora. Aku bagus banget wetengku terus makruwek karo munggah bali. Asam lambung kuwi. Den Mas mbok langgati to aku, sithik wae wis. Ngene ya suminten. Piye? Pripun Kang Mas? Ora jeneng umuk. Ning yen wanita ming sak kaya kowe kuwi. Sak kaya aku. Sing pasuryane lagake kaya ngono kuwi. Nek ming 3000 ana sing kedanan karo aku. Lah banjur jenengan nggih purun. 3000 picak kabeh. kowe iki pambyawara ra entuk omong. Nadyan ta 3000 ning ora ana sing kaya aku mesti. Pancen ora ana sing bobote padha kowe. Iki dijajal sing bobote kaya ngene dijajal ngono lho. Ya saya awake dhewe nang mburi pengin aku. Kaya doyan karo elekan kaya ngono aku ya. Iya ngono lho. Ora aman. Kecewa aku udah di abdimu. Lagi aku jane ya wegah ming terpaksa ya aku ya piye. Ngene sa. Kan nutuk ben meneh. Ampun ngaten to Kang Mas, mbok ampun kasar-kasar kalian wanita nika. Suminten. Kula ora teges aku. Dasar marang kowe ning pancen sliramu kuwi kebangetan. Lah kok kebangetan keng ing ngatasé aku Raden Subut putra Adipati. Lho saking mantepe ora ngetek aku cara hei nek muni Subroto iki untune dilebokke sike Subroto ora Subota iki Subota ngeprok kowe iki opo cara RRI mbiyen ngono kuwi mburine iki ra krono dadi menawa yen aku iki minung Raden ku pancen kuwi ora pantes sing kagemar seneng. Panjenengan nika ngendikan napa kemu to, Mas? Pancen merongos ya aku ya bolene ya. Nek aku nek mbayangke dadi malam pertama karo panjenengan niku. Oh ya doak-doak tenan nek kowe. Nggih. Kula pengen ngrasakne niku lho, kon benten kalian niki lho, nek niki kan alus, ra duwe untu, nek jenengan kok kokian untu. Iya, iya pancen. Aku pengen jajal sing kuwi. Pancen yen abdimu kuwi alus, mergo dheweke kuwi sedelo meneh bakal dadi badan alus. Ra apa-apa. Piye kok badan anu ra apa ya kan nyawane sok to halus e kok.
Mbok dilanggati to den, Mas. Aduh. Aduh piye? Subroto. Sopo kowe wani malang kadak ana ing kono? Aku iki ramamu saka Trenggalek. Iki kok ramah. Dapuane bubrak iki piye iki? Iki kok dadi Romo. Jare Romone. Kowe kok tujuh-tujuh tekan kene iki numpak apa saka Trenggalek? Hah? Soale abdine disusul kon nunggu ning kadipaten. Lah iya, aku kuwi tujuh-tujuh tekan kene iki numpak apa saka Trenggalek? Kesedot. Kesedot cangkeme iki. Rene iso cepet iki mergo dheke numpak ambulan ngono iki. Wis ngono. Pripun ten, Mas? Iya, suminten. Abot dikaya ngopo? Cah ra rusak ning pan. Kae iblis iki kae tak paten. Boten sah dirungokke, tem mriki anane namung kula kalian sampean. Ning yo kepeksa aku ra iso nampa karo. Lah sebabe napa? Aku trimo milih abdimu tinimbang kowe. Lah nek kae ning cilik lho kok nek diano yo ora krasa ngono. Ora angel gedheke kae. Lah piye? Ya engko tak gedhekne ra ketang yo menggon-gon tertentu. Alah mbok milih aku sing wis gedhe kabeh ngono lho rasane dadak anggo kaso. He he he, aku do mani. Lah piye? Aja kono kabeh. Lah terus? Maneman ya kok. Lah iki daramu ora gelem ki terus aku piye? Pekaro kowe wae yo. Aku justru sing karo geleman wae. Sini. Kula ndere. Kandeng daramu ora gelem aku tak karo kowe wae ya. Abdi bakal tak junjung. Lho, basan ora digelemi nritik. Wis nek pancen bocah loro ki sing siji tak tolak sing siji ora gelem, aku tak trimo ngepek Prastiwi wae. Saya remuk kok. Wis nek Mas, mbok ora ngono kuwi to. Ayo Subroto. Apa kudu nganggo kekasar apa piye? Wah, iki blokinge kurang apik iki. Mubeng-mubeng wae. Kok dadi kowe njur arep tumindak kasar marang aku iki sekarang? Lah panjenengan mboten purun ngangge cara alus kok nggih? Ya nek pancen aku ora tresno. Lah nggih mungkin suwe-suwe ra ya tresno karena ngurung kulino nek sekulino ya engko suwe-suwe iso tresno. Nek kulino ya jelek nek karo kowe iki. Lah kok jelek to, Den Mas? Mbok ora ngono kuwi lho nek karo wong wedok iki. Iki ana martil ora ya? Lah ngapa? Kuwi kurang des ngono lho. Wedes des piye? Gagarane. Garanku pancen wis ora tumampo saiki. Mboten dados menapa, Kang Mas? Wong kula niku tresno niku saking ati mboten mergo garan. Kowe gelem apa mung glundung ngati tok nek tanpa garan? Nggih mengki mang pripun nggih, kula isin arep omong. Tak silihke ngene Siyono. Mau nek ngono cilik. Kaya wis bosok. Wong ngakrami. Dudu. Tangannya rasa apa kuwek dikit lho. Aku ki wedi ya. Mbok do merem kabeh to ya ora ganggu aku. Mboten sah wedi. Iya iya. Mengke nek pun kenal nggih. Wis jenengan ngerti dhewe ngono lho. Kae iki do tegelan mbok war ngopo-ngopo ora terpengaruh. Iya. Wis kae. Pandu. Rupane kok jijiki banget to nggih. Aku jan sing iblis sutradarane. Mosok wong kaya aku dadekke Subroto nek ora penghinaan ra ana meneh ta iki. Oh. Kowe anane pemaine ya meng kuwi kok. Kuwi kok. Lah arep benake rai ra angel aku iki. Ah mau mbok pasrah aku tak dedeke sih dlo. Lha iki mau pembunuhan apa pembagian pemain? Apa cantil ya kowe? Ya aja ngono. Lah yang kowe iki sing pas dakwane sing gelem ra dibayar bareng kok. Ya. Tete Panda Tete Repa. Neng napa? Anfal. Boten lho, niki mau dodone kenging napa? Jantungku ki dadi ledeg-degan ki ora ajek mergo ora. Meniku lagi.